Hai hai hai, hari ini aku mau masak sup kulit ya guys. Itu aku oseng-oseng dulu minyaknya, terus tambah nih bawang putih, tak oseng bawang putih juga. Terus lek wis mateng tambah nih banyune guys, bar ngono tambah nih bawang merah. Lek aku tak tambahi bawang merah ya guys, karena aku nggak terlalu seneng bawang putih. Nah terus tambahi apa jenenge iki, wortel, jagung kulite kan. Terus bar ngono tutup, tunggu sampai empuk, rodok empuk yo, jempuk banget. Nah iku tambahi kol apa sih jenenge yo, mbuh lali aku guys. Nah terus tambahi iku buncis. Nah iku nek mau wis rodok mateng yo, soalnya karena aku tak cepet nih. Nah terus tambahi bumbune wis kabeh kok, dadak nggo sendok mau gila. Nah tambahi garam, lada, aduk meneh ben rodok kan, bentuk kabeh. Terus tambahi kula daun bawang karo daun kemangi, kok daun kemangi toh, pokoknya ikulah daun seledri. Nah terus tak culuk-culuk, oh ternyata wis mateng guys. Oke guys, terima kasih yang sudah